banjur titahmu eneng ngisor mengko bakal njaluk pengayoman karo sapa Bathara Guru. Para dangun taplir kinetap jajabang mawi ngawangis umat pedhon ning latine trandhik ngondarandir saring jangga malatulapsu menungsa mureng tata Werkudara ngremehke Manikmaya dakwa ulun pangarsaning dewa gampang digusiri dening liyan dakwa kang tanpa bukti padha karo ngremehke marang derajating dewa Yamadipati wonten jawuh Werkudara cemplungna kawah Candra Dimuka ora sah kok cemplungke tak jegur dhewean. Bergenjok pak baru yang terdengar gua kali kau dengar tani lelek. Aduh guru, aduh seperti punya Werkudara jeger kawah kok saja kaya mengarep jeger blumbang wae tanpa ana wigi araringa. Sampun kersanipun Kakang Narada menika pidana ingkang dipun tampi Werkudara dalah Pandhawa Kakang Narada. Lah kok kaya ngene dadine. Tak sawang saka kadhawandaraku Werkudara kok ngener marang pernah ing kawah Candra Dimuka. Bathara Guru sajae wis tega ya. Kawah Candra Dimuka nadyan ki wujud geni ning iso mbedake. Bener apa luput wong kang cemplung ana kawah Candra Dimuka. Mara sawangan kae ndaraku Werkudara. Ndaraku Werkudara kae luput apa bener? Yen luput awet to panas, ning yen bener dadi adem. Mandi Kandhak. Kawah Candra Dimuka wis ora kemutuk meneh. Kawah Candra Dimuka wis adem. Ya ing kene kena kanggo titenan coba tak sawang ngarepane lakon apa kayangan iki. Kayangan papaning dewa sing ora adil. Dewa sing ora kena kanggo paugeran. Dewa Mral tekane tak ora arik Suralaya. Murang tata prapting kayangan Suralaya kowe sapa? Dewa Mral kowe sapa? Bathara Indra duwe karep apa? Entuk ora entuk kayangan tak jaluk kelakon Penjangawita waton bisa nglakahi Bathara Indra dadali. Ya ayo
mlayu-mlayu. Nggih, kula. Atur ketiwasan menika wonten raseksa nangipun Dewa Amral. Piyambakipun ngamuk punggung wonten Suralaya. Para Jawata ing Renggolangi sami kapracundang. Wah, tentu karepene. Das pundi iki, Guru? Monggo. Kakang Rada Ulun ing badhe merpeki Dewa Amral. Buta gedhe pinggir dhewe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe Bathara Guru. Lho, ngerti maring jeneng ulun buta pinter. Ngamuk punggung ana apa? Njaluk kayangan Suralaya. Kelakon Penjongita. Waton bisa ngasorake kadidane Bathara Guru. Ah, sepira banggamu. Waduh. Gluyuran Dewa Amral murang tata ulun iki dewa lho dinggo dolanan Cundha Manik tanggal melajar mawon kakang. Cundha Manik boten tumama mlajar. Mlayu. Kakang Rada. Menika ugi wonten raseksa. Wah, lha tak kebak buta iki. Buta gedhe pinggir dhewe. Jeneng kita iku sapa? Aku Amral Dewa. Itu gale. Iki ana buta tekan kene. Kowe buta tekan kene. Kowe sapa? Dewa Amral. Kowe sapa? Amral Dewa. Diwalik. Prasaja kowe iki sapa? Apa pangling to, Dik? Piye? Apa pangling? Pangling piye to? Kowe iki sapa? Oh, sajake pangling tenan. Lho. Oh, nuwun sewu. Wis ora apa-apa. Biasa. Nyuwun pangapunten. Aja basa, buta kok basa. Ora sah basa. Mboten basa, ora apa-apa. Gak apa-apa. Janji. Aku ngamuk, aku yo ngamuk. Ayo bareng-bareng. Ora basa kok keku. Enggak sareng enggak. Aja basa. Iki sruh ngene. Buta kok basan-basanan ora patut. Wis yo diamuk diamuk bareng. Wah.
Bathara Guru. Guru. Pancen aku tekan kene arep goleki kowe. Diseneni neh. Kene ngapa jane? Aku niat ngadepi kowe kuwi, Manikmaya. Kowe pancen diwa sing ora idep isin. Nonton lelakonmu tegese pancen kowe iki luput. Kowe luput. Saben-saben kayangan geger kowe mesti nyambat ndaraku Pandhawa. Ning sebab apa? Wektu dina iki ndaraku Werkodara medharake kawruh panunggal sing suwarasane mung kanggo ngelingke titahing Madyapada. Kudune kowe malah matur nuwun yen Ndara Werkodara medharake kawruh panunggal kuwi ngajari titah supaya ngerti yen dewa kuwi sapa. Lah kok kowe dupeh lagi nyekel panguwasa kok terus dienggo mrawasa menungsa sing tanpa dosa. Ing ngatasé Werkodara kuwi ndandani jiwa kanthi medhar kawruh rasa jati, lah kok malah tanggep buka wadining dewa. Kuwi jane wadi sing endi? Dewa Pengung. Kowe lali to? Kowe lali. Aku iki dewa le. Semar ki ya dewa. Pira bara kowe matur nuwun karo Werkodara. Sebab ora ketang lungsu-lungsu dheweke wis meludu ngrewangi dewa ndandani jiwane menungso supaya tansah eling marang dalan sing bener. Bathara Guru, olehmu dadi pemimpin, olehmu dadi dewa, cacahanmu isih kaya ngono, isih seneng nyalah gunake wenang, aja njagakne yen kayanganmu bisa tentrem. Kowe dadi dewa kuwi aja ndadak mikir karo sedulure dhewe. Nek ora grupmu ora tok ayomi. Kudu titah kabeh tok ayomi. Ben kabeh bisa ngrasake yen nur mangsa duwe dewa sing tukang ngayomi. Yen kowe ora ndang ngrumangsani keluputanmu, aja njagake kowe bakal langgeng olehmu dadi dewa. Wong dewa ki dudu sing nyipta urip. Cekake dewa ki ya titah aku ora trima. Aku arep gugat yen nganti kowe ora menehi pangapura lan kowe ora ndodho keluputanmu, aja tak diadah urip-uripan. Waduh kakang. Aduh, wae boyo, wae boyo. Wae boyo. Ulun ndodeng keluputan ulun Kakang Ismaya.